Gegerane wong apa? Oh, ayo. Gegerane wong akrami. Sebab gak terus iki mripatuk merem. Nah, Maju. ayo. Tutup bondo tutup rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Iya ta? Ya sing luwes, sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda, Bapak Ibu. Ya. Pengusaha. Pengusaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih, Iya dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun. penerus Ibu. Terus ibu. Juragan apa tadi? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikai kok moh. Ora sudi. Ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit gedhe. Wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ora nang. Ora Nggih, tuku gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Mosok belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sak wayah-wayah ngono lho Pak De. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora njagani. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli angkat jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Wingi bar bathi lho kan. badi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nih kok sedina wong 5, 6. 8. Berarti mengharapkan virus nih iki. Ya aja lek iso. Wingi kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes. Kijing gak payu suwe lek kaya wabrak uang. Waduh. Min. Ayo. Mboten jaman tumbasi, Pak De. Amung ati pawi tane yo dirayu to. Lah iya Kaya sing piye dek ben ya, lho. ora? Kok sing dek ben lho, Dik, Dik. pilih sepatu apa kendang? Bolone no. Iya. Mboten. Iya. Luput pisan Akan sempat. kena pisan yen gampang luwe tanganku wanyep gampang Dan. Wong Iya. laras yo. yen nangel Tanganmu anyep. Tanganmu anyep, nggih anyep. Hati-hati dan cepak kijing lho. ojo matiku keri angel Ya wis, ka ya wis. Iya. Angel. angel ka langku Ya apa dadak ambekan dengar. ambekane gak tutup dong tan kena tinumbat ini bakul bakso tuku berah Cedak. wis sampean ki enek anake bawa Aku barang wakile Bayu. Sing ngedeke iki aku. kokean nek notoki kono anu iki Ayo. tan kena tinumbat arto Duni kan. Halo. Ono siji meneh sing kepengin foto karo awakmu. Sinten? Si gender. Wah, Mas Aris ini. Res kowe tawar apa ora lek gak tawar tak wakili